Nah aku ini sing larang urung iso muni kan. Lah kae kan senom to, aku ngomong enom iki urung muni. Ini kan larang kae kuke papat, motone abang, putih. Kae iki ngene wae. Piye piye. Ya. Nah, dulang. Nabrak. Duh, tanganku dipangan. Gua ngini kayak ebor lu ngoro Bikin banget iseng putih dilus-lusnya mahal tuh. Lek bahasa ini iseng duwe ngini. Ngini kenceng ini. Ini bahasa ini iseng duwe. Ngulei Kang. Wis sak jam. Sugeng rawuh. Sehat. Alhamdulillah. Iki lur arep tuku manuk meneh. Lah wingi Kang Paul duwe loro muni-muni manggung ning omah. Nah aku wingi sing larang urung iso muni kan. Lah kae kan senom to, aku ngomong enom iki urung muni. Ning kan larang kae kuke papat, motone abang, putih. Kayak ngene wae. Piye-piye? Ditambahi loro, tak pasang ning kiri kanan ning omah. Cocok, heeh. Sing pinter, sing kuku. Padha gane Om Paul wingi. Ya. Wis umur-umuran ngono kae. Ya regane rada di korting langsung kaya Pak Paul. Oh siap. Podo sing 5 jutaan. Ya, podo. Loro. Ya, kan dibayar 6 juta kan mantap. Iki malah dikurangi 1 juta kok. Aduh, awak dinyang. Iki lho tak siapke anu apa? Besek eko besek. Kardus sih gak mau iki sadurunge lunga enten sampean rutek teko. Ya wis bungkus nang Kang. Ngomong-ngomong le mancing menang ora? Yo jenenge mancing kadang kalah kadang menang hoki. Oke. Okay. Nek nggon video kok menang terus. Nek kalah diposting kan isin. Oh iya. Wis. Dan bungkus ke kok. Siap. Jalur warna apa Abang ya? Sing apik-apik kowe. Oke, siap. Mana iki? Ya. Wah, penak entile pelanggan artis-artis ngene iki penak. Muatan wadahi bayaran kok. Ya goleke sing muni mesake terus sing warnane berbuku tenan. Nah iki tak wene abang iki. Bang ilmu ora ya. Abang sing kalunge kono buri tetepan iki. Buri kan belakang. Buri wae. Saya tak bukake. Budhe wis dibuka ro ya buri. Dipancene dibuka kalen. Adan sik buri. Sing manggung sing muni ya sing wae gelak. Ada lali ya setahu kita gitu. Siap-siap. Ini. Padahal kan Kang Paul ini leopard. Iya. Leopard siji. Karo MKH siji yo. Wen ketok mabi ngono. Jantan betina atau jantan jantan? Jantan. Nek sesuk kleru dilalai anak si betina ya kandang kelo ae. Wih, iki leopard iki. Wih, ganteng iki. Coba lihat. Ih, lupane kau macan iki, Kang. Wih. Wah, iya, macan iki. Kalunge ganteng. Wes bersaing karo Pak Paul Indrawan. Regane padha kok. Eh, tak packing-e sih. Kan tekan kendal kan ya rada adoh to makan terus
Wah, jadi kayak gue ya, apik. Wah, sip. Yes. Kepala putih. Mantap. Wah, lah keren ini. Ben ora diece yo dikira puter wadali yo terkupu kalau cepo dikupu. Kalem kalem kalem. Oke. Cakep deh ini kalungnya wireng wah keren kan goroknya wah terus ada ringnya Pawiro PBFG wah iya ini orang gak bakal ngece kalungnya masalahnya kalung jeru wah wah kan gondrong suga-suga kok mau ngomputer padahal kan dicek dong kalungnya makan ya bungkus plan lumayan ini konco artis sih laris wakonan bungkus akhir-akhir ini hobi burung lur malah burungku dewe atau tak rawat atau tak jamoni mangkon jamoni manuk-manuk sing ini ayo ben muni yuk ben ngocek ben manggung manuk jambule kira-kira iso ngocek apa ora lur oh. Oke lor, kita pelihara sampai pinter, tapi pinter kok. Ya tinggal menikmati. Iki muni, gara dikurungi wae, wis manggo tak jamoni barang. Wis gen ngene sik gelaman. Oh iya. Sik wedangan dulu tuh ada kopi. Rasa kesusu apa ndi? Golek janda pirang. Lah sampean udah pirang kok. Tangan kopi dulu nih alhamdulillah ya, lur kita ngopi kopi dulu ya. Makan-makan jajan kene jajan dan kopi engko dilune mulai ora nginep kene wis Kang matur suwun tak dungakne lancar rezekine amin laris amin mari kopi entek sak gelas aku tak pamitan mulai oh iya wis lak ditunggu bojoku manuke ya oh iya mau manukmu apa manuke kae Yukai, bojoku kuwi seneng manuk sing ngono kae. Oh, sing blorok-blorok. Sing blorok-blorok, rada gedhe. Ora terlalu gedhe lho, rada gedhe. Tur pinter manggung. Wah, ana jamin langsung manggung tekan ngomah. Wah, ten pekuri bojone. Malah kler iki. Langsung bekeri wong liwat. Iku kok ngomah tok pokoke manuk kuwi langsung dilus-lus karo bojoku pokoke. Manukku kae lho. Lah iya meneh kae. Pokonan ati-ati di jalan, di Pawira ra iso nyangoni apa-apa ya mong ngene iki ning ajeng istirahat dulu enggak apa-apa di sini besok sana. Wes teman-teman cukup ngono wae tak ngopi dulu. Oke, makasih. Tetap semangat dan salam lestari. Jangan lali salam ngopi juga. Yo. Mun jundil. Sakit anu jundil. Iki artis ya nyopir dhewe. Mepe dulu. Lah kae lho kon nyopir lho koncane kae. Hati-hati, Kang. Iya, siap. Nanti kuwi omahmu iki. Bocah Kendal. Iki kita cek ini jam mampir ngendi meneh iki. Nah, 3 jam setengah. 21 menit. 3 jam setengah bocah. Barat di jalan Gandetan. Opot sing kendhuk. Lah kuwi dikendhokke si Mas Pur mukae.
Kalau enak janda pirang kabar-kabar lo kang. Siap. Iya. Tampir ya. Tak terkait kamu boja. Janda pirang. Apa? Motor. Motor lihat. Oke. Ini pengambilan. Maju wae atau terus kiri mundur. Oke ya. Ya hati-hati. Hati-hati ya. Matur suwun Kang. Pohonan di Singapura fasilitasnya ya. Kurang maksimal pohonnya saya nengi ya. Berterima kasih banyak. Sama-sama aja kapok. Anu Kang, enak yang kurang. Apa? Pirang-pirangnya rauna. Wah, tenan. Ya, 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 hati-hati, ya. Hati-hati. Ya. Aman, rada nganan wae kono kuwi.